Alhamdulillah awakmu longgar iso ngewangi para kadang SBA karo KSFC. Lho tetep kalih kadang SBA KSFC kumpul kaya bapake dhewe. Ning ndi mesti disusul. Mesti diwehi oleh-oleh terus. Pak Pi iki mesti jambu. Terus larutan cap kaki 4. Apa ki? Kaki 3. Kaki 3. Papat iki lho nyekal telak. Kuwi mesti gak keri oleh-oleh kadang SBA KSFC ki nek ning ndi ae. Nggih. Heeh, anu iki warna sing ngersake duga Kasmara. Aku tak nyuwun tulung dibawani. Nggih. Sing bawa Jolembung. Ayo. Ayo iso bawa ora? Jolembung iki ngerti Mas. Jolembung itu tukang ngiling ciu dihubungi. Arep aku neng bekonange ora tau ngilingi. Iya. Anggotane yo medet iki. Yo, dibawani Mas Bagong kaya ngapa? Ayo. Nyingkar nyingkur. Suarane serak-serak grok. Serak basah. Grok. Wiwit tanding nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Rasa brabak, kemutan ngopo sing wis ya wis, sing gawe lesing ya wis ben. aku ra mbabrak masalah kuwi. Lah, apa? Iki kebon seni iki hebat. Ngopo? Dingge gelar piye-piye kepenak. Usul Mas Bayu. Apa? Mbok pilih prayogi malih dipasangi kipas, Mas. Kula gembrobyo sae syukur. Sing salah iki kowe, kuwi kelemon kowe iki. Kelemon yo. Diet kan ora diet dadi wong iki. Apa eneng kok Bagong kok diet dadi gareng malah seneni ya. Kowe kok ngerti? Arep dadan pae dadan iki apa? Ora sumuk ning kuwi ndopo cilik. Lah kok digo masak kok digo dadan dadi sangit kabeh. Aku lek sing isis. Isis. Ayo. Nano. Ya budya. Tresna. Lelampan kang kawuri tresna tulus. Pramuka. Kok pramuka? Jenenge sapa? Padu. Padu biyen saiki pramuka. Ngedangi kok ora genah ngungkurke gak ngeblok. Aja cempelekke arep kaya ngapa kuwi bos reok. Sapa? Kuwi Bos reok. iya. Bos reok kok ngedangi ora bener kok. Iya. Kuwi anake Punokawan Jowani-wani. Sapa? Bagong. Oh iya, Anakmu. iki ngene. Ramane Mas Pandu ki gerah. Apa? Didongake ndang sehat. Wis sehat, Mas Bagong, sehat. kula tambah sehat sak teruse, Pakde. Amin. Sehat terus. Sehat terus. Iya. Wis mari. Wis mari. Lah kan yo luwih apik didongake sehat terus. Iki seniman ngrusak kesenian iki. Lah kok ngrusak piye? Rusak pakem. Perkarane Padu anake Bagong iki kok. iya. Ya bener ya. Ya lanjut ya. Ngedangi. Makasih matur nuwun. Kok tak tutuke panas kok. Nggih. Yo tutuke laku ndak kelang lata ayo tak jare.